bintang tamune dicepaki panitia bintang tamu sing lagi naik daun ngono. Sapa? Mbak Apri karo Mbak Mimin. Wah, ngono. Engko diaturi jumeneng sik, engko bar iki lagi nyuwun berkah saka Pak Camat. Ha iya, dadi engko Pak Camat ben didampingi karo Mbak Apri karo Mbak Mimin. Wah, ngono. Iki sing munggah kersane Mbak Apri, Mbak Mimin sik tumpake perahu layar no. Ngono. Monggo, Cak. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Macangi. Pripun ngabaripun? Sehat wilujeng pangestunipun. Alhamdulillah, semakin hari semakin cantik aja. Lah nggih ta ya wong wedok asli kok. Lah nggih. Ngono kok panitia ya tegelemen. Tegel pripun? Bintang tamu Mas Aprianto ngono ki. Lho, sampean pun rawuh to niki wau. Kok mireng? Nyimak live streaming niki wau. Wah, jan ra paedah lek nganggo idep aku ya. Nggih. Aprianto. Nggih. Lah nek kene Sukimin ngono rodok. Lah. Aku apa tuh aku ngeramu dengan apa-apa aku kayak wong tulus wong Alah telek. Ketoke alus, ketoke. Ketoke. Pakai secara packaging, secara physically aku tidak menjual. Tapi ukurannya uang sing menep penggali kan ukurannya bukan fisik saja. Terus? Oke, kalau untuk packaging, untuk visual beliau-beliau ini semua cantik, kamu ya cantik. Tapi nek untuk ketentraman hati, orang mau nyawang visual toh. Terus? Mungkin Apri kayak ayu. Mimin kayak jani rata ayu, Mimin kayak ora ayu. Ini kok nyenengke ya? Mimin itu enggak cantik, tapi kok kesabarannya iso dadi madrasah kagem anak turunku besok. Mimin itu enggak cantik, tapi karena sopan santun, attitude-nya luar biasa, jadi terlihat menarik. Apri kayak ayu nih kok ceroboh. Apri kayak kok rada sopan, ngentutan. Lah kowe iki nyenengke nggon ngendi? Nyenengke lho kowe nek kecorot lampu kok dhuwur jenggotmu. Ana nyenengke. Jadi tuh Pak Sigit. Leres, niku sing diarani panjenengan inner beauty. Lah, kecantikannya di dalam. di dalam. Jadi ayune nek ning jero Tidak omah. kasat mata. Iya ning jero omah ayune nek metu wong omah ya elek. Mboten gumantung kebutuhan. Oh mekaten. Kebutuhan sing Nek kebutuhanmu nggo gengsi-gengsinan men disapa bojone Pak Sigit cantik. Wah, bojone sendang cantik. Nek butuhe wong wah, ya itu ane garwane Pak Sigit kae nyenengke ya. Garwane Pak Sigit kae kalem ya. Mimin kae apa dadi garwane ampil Pak Sigit ya patut ya pamane. Engko marah iso mbedake antara peniti gamelan karo bojone. Kok selalu fisik dan fisik. Mbak Apri. Dalah. Menika dipun timbali warga ageng ing Randu Gunting. Randu Gunting Pak Iki. Sendanipun. Kateban pisan kula kok ya jane ya cerak lho saka Klaten mung sak jam setengah lho. Kok ya lendawi agek pisan sih iki jane apa? Jane kowe iki wis mentas saka Taman Unyil lho. Ning kok igek polahmu kaya ngono. Ora Taman Unyil kok wis tutup. Wis pindah Merak Mati. Kok apa? Lah kula kan ke Semarang dangu. Oh alumni kono. Numpak. Oh iya. Tuhan tidak akan merubah nasib kamunya kalau kamu tidak mau merubahnya sendiri. Oh, iya. Ikhtiar tetap tangguh loh. Jadi godaan itu pasti selalu ada. Betul. Iblis ki sawu dalan godho umate. Kowe muni iblis kok arung lirik Apri. Lah niku gur ayu gur casing tok tekone bosok. Lho niki Mbak Mimin sakniki rak pinter. Nggih. Bab agama niku luar biasa. Ya ngerti dhewe. Lah niki tuk-tukane lebar mondok saking Pati nggih niki. Oh. Lebar diterapi karo kiyaine.
Iblis kan pinter. Iblis ki pinter. Pintere ngungkuli menungso iblis ki. Ning karena dia sombong, jumawa, takabur, dia ini ngalam dunia ki mung tugasnya menggoda menungso sing ora kuat imane. Lah godane menungso ki apa to? Harta, Kenapa? ganti to. Harta tahta wanita. Wani. Alah mung karo sekelima sithik kok ya Harta di. tahta wanita. Ora. Dosamu wis nyelekke wong ribuan manusia. Lah piye ta? Ribuan manusia. Mbak Apri cantik ya, cantikmu tok dol murah. Nek aku kan ora. Lho aku dandan ngene iki nggo pengeling-eling kok kanggone wong lanang. Dadi wong lanang ki nek nyawang wong wedok aja mergo rupa, aja mergo bodi. Lah nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Ayu kok depring petung lah. Ora malah dikudyang. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Mana sing Mbak Apri, mana sing Mbak Mimin kersane jelas. Perkenalan nang rumiyin. Nderek pitepangan yang gladi wanuh. Kula paring nami Dik Princess Aprilia Sucipto Susuki. Wah, dawa men jenenge. Nggih, asma Kinarya Japa. Wonten werdine. Wonten werdinipun Princess Widodari Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Lajeng Sucipto menika susune lancip mergo ganjilan boto. Pit dalem saking pundi Mbak Apri? Kula saking Klaten. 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 Monggo dikenalke Kang saking neraka jahanam. Ingkang panjenengan kersaken sinten ya Pak Igit? Panjenengan ganti panjenengan ngono kok nesu. Kok disiki lho. Swarga menaka ku Gusti ingkang nentokaken sanes titah kok ya penyanyi kok ya mundur. Oh iya. Ya. Sinden wingit kok padahal. Kanca-kanca live streaming menika kalian kanca-kanca audio menika angger pas wonten kula kayak di sendal pancing, angger streaming, angger ngezoom pasuryan Mas aja padaran mudun pasuryan. Lah kamerane angger arep ngesut kowe iki blurok lek. Kowe makhluk astral kok. Pareng pitepangan. Hasu monggo. Nyoni tipalilahi Ibu Pasinden. Monggo. Sinaos ingkang pareng rawuh penyanrumen nanging kasunatanipun kula ingkang kasuwun pitepangan. Mboten runtik penggalipun to, mboten sakit hati to. Mboten Pak D. Wedok tidak Pak D. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca Cakraningrat monggo jawab salam menika hukumipun wajib nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah banyak keberkahan kagem panjenengan sedaya. Alus jebule. Nderek tepang gladi wano. Piyai kathah ing Nuswantara menika mbok bilih saindeng ing alam donya menika mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tus-tusing pesinden. Alah tus. Tus kok ketus, tus-tusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Kok terakhir kok deledek gudi. Kok terakhir kok terus legena dono. Tergantung to telak-telakku dhewe kok saya diwaon. Asma Kinarya Japa. Sampun parek dipun tepang. Dipun perdekke. Artine apa jeneng dawane sakmono iki lho. Mimin Angga inggih. Napa? Angga inggih menika bangsa alus sing manggon ning banyu. Ning pinggir kali kan. Tapi aja didelok negatife. Bangsa alus sing ning banyu ki sing tunggu banyu. Oh, banyu ki panguripan. Mula gunakno banyu sak apik-apike. Elinga wilayah tertentu sing kekurangan banyu, yen kowe entuk pamudah itu apapun kemudahan, aja paribasan aja akeh banyu sing mubadir, sing terbuang sia-sia. Mimin kuwi Angga iki siluman sing ning banyu. Oh iya, terus prengganing Tias. Prengganing Tias, mamahku Mamah kok ngarit iki wae neng. Mamahku itu lahirkan aku kan karena aku kan termasuk anak yang ditunggu-tunggu sangat lama gitu loh. Mama itu tanpa sengaja melahirkan aku nang isor wit pring ngono dadi prenggane. Mula dijenengi pring. Prengganing Tias. Pring ini sing Tias, Tias nak saelati. Mula gateli. Kan ada yang tidak diinginkan toh. Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Wardana. Agni ki sing ngarani geni.
kuwi kudune semangate sing makantar-kantar. Ya. Rintangan, hambatan, cobaan wong urip mesti ana. Setiap sing wong urip mesti dicoba karo Gusti Allah dengan 1000 cara. Nek tetep bisa survive. Ya. Agni ki mau. Pratista Arkadewi Kuswardono. Lagi Wardono ki ora ana. Lah kuwi kok ana, Mbak? Nggo cilik-cilik Pak Sigit ngene. Oh jadi wong yang nganggo kilap lho menungso salah ino lali lho. Isine kaos kaki. Nggih mbot kadang-kadang nggih kaos kaki ya lak meja ya. Kowe iki kanggo cilik-cilik Pak Sigit. Jare pacarmu le gender. Ayah. Bunda ini cuman sandiwara aja kalau di rumah tetap sama ayah ya. Ini cuman sekedar mencari sesuap nasi gitu ya ayah. Ayah sama bapak lagi bercengkerama. Tak kira lagi bercakar-cakaran. Sugeng kula Pak Igit, timun uga jaga imbo. Kula pitados menawi sinden penyan sampun mumpuni ning paranjene penyan tasih dipun sediakaken kalian panitia kula sebagai campuran. Mbet panjenengan guru-gurune pesinden. Kula request kalian Pak Kades, bintang tamune sketsane sinten Pak Sigit? Mbak Apri, Mbak Mimin ki mawon. Ngoten. Cara sambel iki lombok-lomboke. Nggih. Cara kowe iki tomate aku petene lho. Gila nih. Marake pesing. Gila nih. Nyatane ya nyamleng kok. Matur sembah nuwun Pak Nuryanto. Mendoakan apa kepada warga kagem warga Randu Gunting. Mugi-mugi tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk anggenipun momong putra wayah. Amin. Para putra pinter ingkang anggenipun sekolah, ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Nek anake metu lanang dadi wong lanang sing tenan. Nek metu wedok dadi wedok sing tenan, aja kaya kowe. Kowe. Nah, aku arep foto cek cantik no. Lah telek. Dongamu lek. Sedaya ingkang kepareng rawuh, utange paringi lunas. Amin. Umpama dereng saged lunas, sing mutangi atine longgar. Amin. Diagem riyen mawon budhe, tinggi wayah niki bayar kos-kosan anake, wayah bayar semester, diparingi longgar karena itu juga rezeki kelonggaran penggalih menika. Sing maune garwane selintutan, duwite delikan karo wong wedok, mulai sesuk sok glogok. Kok mamisuk ta kowe iki? Sok glogok udu glogok. Maksudnya transparan sih toh. Transparan. Karena sedikit kebohongan menika kadang kala itu pemicu kebohongan berikutnya. Oh, mekaten. Satu kebohongan itu memicu kebohongan berikutnya karena selamanya akan menutupi kebohongan sebelumnya dan sebelumnya. Akan bohong selamanya. Nggih. Misalnya gajinya 5 juta. Bu, iki bayaranku 5 juta. Tak caoske jenengan sing 4 yuta, sing 1 yuta tak nggo cekelan, mbok menawa bensinku ki entek ning dalan, mbok menawa ketemu sedulur, ketemu ponakan, aku rasah ngatung jenengan jaga prajaku ngulungi ponakan tanpa dadak ngatung wong wedok. Niku jujur. Jujur. Nek wong lanang ora jujur belanjane 5 yuta, Bu, iki mung ana dhuwit 3 yuta. Klentu. Itu awal dari kehancuran. Oh, ngoten nggih. Istrimu adalah ladang pahalamu, istrimu adalah ladang rezekimu. Karo bojo selintutane ndak karo kono-kono. Bojone ra ngopeni bojone kancane maksudnya. Lah kowe lagi ngetren kok. Ngetreno nek bareng deder kere. Tren sing apik. Bojone ora diopeni kok bojone kono-kono diuragati. Kono tukoke losen bojone wedake ra kajat tukoke. Kuwi wong lanang. Wong lanang, termasuk kowe. Oh lah iya. Lagi kang oh lah iya. Lah iya. Nggih menika Mbak Pri, Mbak Mimin. Nggih. Nyuwun berkas saking Pak Camat Bergas. Pak Camat sugeng kula Pak. Kula kepareng sowan mriku. Bapak Camat minggah. Nggih. Kersa Bapak Minggah paring dawuh. Ajejeri widodari kekalih menika, Pak. Monggo Bapak Slamet Widodo Mataram ya. Piyayagunging Mataram. Monggo Bapak Camat. Ya kemawon Bapak.
Monggo Pak Camat ingkang dipun dampingi kali Pak Kades, monggo paring dawuh Bapak. Sembah sungkem kula Pak Camat, Pak Slamet, nggih. Monggo paring dawuh Bapak. Ingkang jumeneng menika daler sedanten, Pak. Kabeh sedanten nggih. Pun aman nanti meteng pokoke Oh niki. nggih. Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Sigit. Nyuwun wekdal sawetawis awit kawula pinangka kongkonan utawi sulih saking panjenenganipun Bapak Bupati ingkang ing dalu menika boten saged rawuh wonten ing madyaning Desa Randukuning menika awit wonten keperluan ingkang sanes ingkang boten saged dipun tilaraken. Sehingga kula peksa matur wonten ngarsanipun sedaya para pilenggah ingkang sampun kastu mirsani dikit watucal ing dalu punika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu dhateng ngarsanipun para pepudhen, para pinisepuh sanggihaning para lenggah sedaya. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Babinsa Babintas Kaptimas Swau panjenenganipun Bapak Dan Ramil ugi kepareng rawuh ananging sampun nilaraken papan sakmenika. Dhateng ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Randu Gunting Bapak Haji Nuryanto ingkang dhat kawula bekteni. Dhateng ngarsanipun perangkat desa saha Bapak RW, Bapak RT, mandhapipun sedaya warga wonten ing tlatah Ragundu Gunting menika ingkang kawula bekteni saha kawula banggaaken. Boten kesupen panjenenganipun Bapak Dalang Ki Sigit Arianto ingkang saking Rembang nggih. Nggih, leres Pak. Nggih. Saha Wiraswara, Wiraswarawati, Wirapradangga ingkang ing dalu punika sampun kastu paring hiburan kagem warga ing Randu Gunting ing dalu punika. Menika wonten piyantun kalih ingkang macakipun menika wanita. Nanging sampun ngakeni bilih piyambakipun menika kawi ngeten nggih. Kodhok mangan kupat, Pak. Oh, nggih. Napa niku? Dure wedok ngisore jengat. Jarike. Jarike. Menika Mbak Apri saha Mbak Mimin. Inji kaluhuran Pak Camat. Saha sawu kula mangertos bilih wonten kepala desa Magersari ingkang ugi rawuh wonten ing papan menika sedaya ingkang kawula bekteni saha kula banggaken. Saderengipun nglajengaken menapa ingkang dados kawigatosan ing dalu punika kepareng kula gempil kamardikan sawetawis wekdal awit kula piniji nulis sarirani panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Haji Ngesti Nugraha SHMH ingkang ing dalu punika dereng saged rawuh wonten madyanipun panjenengan sedaya awit tasih wonten pakaryan ingkang dereng saged dipun rampungaken. Awit saking menika panjenenganipun Bapak Bupati namung kirim salam taklim kagem para kadang wonten ing Desa Randu Gunting kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ingkang salajengipun panjenenganipun ugi nderek ndedonga kados ingkang sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapak Dalang saha piyantun kalih Mbak Apri saha Mbak Mimin Swau mugi menapa ingkang dados pandunganipun sedaya saged kasembadan. Amin. Wonten ing Desa Randu Gunting menika mahanani dados desa ingkang gemah ripah loh jinawi sedaya ingkang kasedya saged kasembadan dipun tebihaken saking Buddha rencana. Ingkang salajengipun
kula pribadi swawu pikantuk pesenan saking panjenenganipun Bapak Bupati. Bilih panjenenganipun Bapak Bupati ing wekdal menika mboten saged rawuh ananging titip kagem ngenteng-entengi wontenipun pagelaran ing dalu punika panjenenganipun badhe mbantu redana ingkang wonten gangsal yuta rupiah. Samangke tepuk tangan Bapak Ibu. Nggih, samangke panitia saged ngurus dhateng Dinas Pendidikan. Awit wonten ing Kabupaten Semarang menika wonten pentas, dana pentas ingkang kagem ngurip-urip saha nguri-uri kabudayan ingkang wonten ing Kabupaten Semarang. Salajengipun Bapak Kades saged ngawontenaken pagelaran kados makaten menika setiap setunggal tahun menika awit saking guyubipun masyarakat ing Randu Gunting. Hananging kula namung ngemutaken bilih panjenengan sedaya kagungan kewajiban ingkang setunggal tahun menika sepisan. Inggih menika kaitanipun kalih pajak. Dados wau Pak Lurah menika nggih SPPT-ne sing wis nampa ya cepet dibayar ora nunggu tanggal 30 September. Ngaten nggih, dados negara utawi pemerintah daerah menika saged ngawontenaken kegiatan utawi saged danani kegiatan menawi panjenengan sedaya ugi nyengguyung wontenipun program pajak kagem masyarakat. Nggih menika pajak P2 ngaten nggih. Kagem bumi saha bangunan. Makaten saha semanten ingkang saged kawula aturaken ambek bilih anggen kawula matur pinangka sulesari rasa gerjanipun Bapak Bupati Semarang kathah lepat saha kilap kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo menawi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lurah badhe nambahi. Bapak Kepala Desa kepareng badhe nyekar. Oh, badhe nyanyi nembang. nggih. Nggih. Lagunipun menapa, Pak? Oh, Pak Camat. Oh, Pak Camat. Iki kok eneng lurah goleke gawean camat. Nggih sekali-kali. Ya. Lah pripun Pak Camat sama Pak Lurah kula namung. Caping gunung nggih monggo sami. Monggo kersa Bapak. Kersaken menapa? Mengkersa dikancani Mbak Apri, Mbak Mimin menika. Nggih. Ya ajar ya. Aku jane ya terenyuh. Mergo kula sakderenge dadi camat iki pernah dadi yoga. Oh, saestu menika. Oh, alah, nggih to. Nggih. Berarti yoga kula niku calon camat kabeh niku. Mung kanca-kanca kula krawit pun dados profesor, kados Profesor Widodo. Oh, Profesor Widodo. Danang ngoten niku. Oh, nggih nggih. Nggih. Nggih niku Prof sing Danang SPD, Undi, Prof Widodo UNES. Lah, nggih, nggih. Nggih, Prof Pitoyo Tembangipun apa, Bapak? Bawanipun menapa? Aku tak bawa ya. Injih. Nek ajane nek ra iso kok jadi guyu. Ah, mboten kok Pak Camat. Ya engko ditibake dadi ati. Oh, pelok-pelok berarti. Nah, jen paring dawuh riyen kersane sing gender Malik. Ah. Dados atos nggih. Dadi ati ora sakit dados atos. Nano niku biasane wong Gegarane wong akrami. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Pak Camat, piyaine ganteng, swantene sae, gek lomo. alah rayuane ku enak. Lah nyatane iki malu mantar Bapak Bupati wis nitipke Mang Yuto. Niku duwe Sing kanggo proposal. Pak Bupati kan kanggo panitia. Tenangno pikirmu. Nggih kula apri kok kaya ngono lho apri iki mbok ora kaya ngono keladuk wani kurang duga. Lah aku ngapakan gur ngalembono. Monggo dipun lajeng Pak Camat. Tutu bondo tutu rupa. Hamung hati pawi tane.
ceritane ana rong keluarga, nek Pak Camat karo Mbak Apri, Pak Lurah karo Mbak Mimin. Astane menika lho kok ya. Astane Pak Lurah menika ya jual jawil. Bola-bali nek pun jodoh niku lho. Lek men kalih Pak Lurah niku kok kados mirip ngoten. Padha lanange kok. Padha lanang. Lho Pak Lurah badhe nglajengaken bawanipun. Oh mboten, gandeng Pak Lurah mboten kepareng bawa. Menika matur sembah nuwun kula kalih Mbak Mimin sampun dipun timbali wonten mriki. Pak Lurah pikantuk hadiah saking kula Mbak Mimin. Saking iso mengakomodir masyarakat Randu Gunting kok. Hadiahipun dicium Mbak Mimin. Kok makake aku. Ben teringat seumur hidup. Aku jek di etika. Padha lanang. Nek Pak Lurah nyuwun aku ya ora iso brontak. Alah. Sing penting ora aku idene. Monggo Pak Camat Nanon. Monggo Pak Camat. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Pinaringan sehat, anggenipun ngemban amanah nggih Pak nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat kuat dan ganteng. Mas Lurah nggih paringi sehat ya Mas Lurah. Mas Lurah. Mas Kaji. Wah, suwe-suwe Pak Lurah kilap. Aku wediku nek Pak Lurah nyaman iki lho, Pun mriku Pak nek adem bedol pohong mboten apa. Bareng digerayangi jenggote nyrodok. Rodok. Nah, Yen angel ke langkung tan kena tinumbas harta aplaus kagem Pak Camat. Piyayine budaya niku kinten-kinten kapan Kecamatan Bergas Payangan niku. Penghalaman kecamatan. Randu Gunting sampun le Pak. tenang no bergas ki akeh pabrike terang. Wah, ini cocok ya. Iki astane Pak Lurah kok ora gelem muncul, ora gelem balik iki astane Pak. Wong Pak Lurah koyo astane. Sakit. Ampun ten riki to. Mbak Apri, Dalem Pak. langgame jenengan. Oh nggih. Oh, langgame Mbak Apri. Gentosan kalih Pak Camat nggih, mangke. Buka vokal Mbak Apri. Oke, nggih.
raosipun? Suarane apik-apik ning kok nyes mimin ya ngoten kok. Oh nyes ki anyep ki nyes. Nyes nggih. Wedok kok tangane kaya pelabuhan. Lah ngopo? Kebak kapal. Monggo Pak Samad. Piye? Rina wengi dadi. Rina wengi dadi ati. Beksa Pak. Ye ye. Iya, monggo Pak Samad. Goyange. Monggo bercocok tanam, Pak. Monggo sareng-sareng Pak. Goleki sing kaya ngapa wong nyatane lakon seprene bali gandra Rakasane malah bangun tresna kudu bondo kudu rupa mangatine dadi kuya rukun kadya papendane mimilan mintuna Pak Lurah aktif, menawi Pak Camat kalem menika lho. Tapi sunahe nek sing kakung ki pasif, sing wedok sing aktif kok, no. Lah iki kakung kabeh. Oh lah iya. Oh iya ya. Lah aktif sing ngendi arep? Kok lali. Rina wengi dadi ati. Wong prasaja alus babetene dasar kemati mamang putra alus babetene. Matur nuwun Pak Camat, Pak Kades. Matur Pak Camat. nuwun nggih. Niki gandeng sing minggah panggung menika camat karo Kades. Nggih Pak Kades. Aku tak mikir sing KW jenengan mikir sing asli. Yeah. Jadi aku kan yo mikir ke sing ngene-ngene iki ya. Padha nasibe dhisik kan ngerti ya. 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 Satu perjuangan. Lah dadak repot-repot niku lho Pak Camat. Mbak nuwun nggih Pak, lala lumayan lho lek kena nggo suntik kabeh. Bapak berkah nggih Pak. Ya. Suntik kabeh. Sembah nuwun Pak, nggih. Berkah nggih Bapak. Nggih. Matur nuwun Pak Kades, Pak Camat, sembah nuwun, sembah Nggih, nuwun. sembah nuwun, alah-alah. Kula dherekaken Bapak monggo kok yo. Sembah nuwun, Kula sayang kanthi dulu Pak. Sayang dulu. Lah. Nek ora kok gelem. Ayu sampean
Wah. Oh, ini kok kula kalih kula mboten purun diambung apri kok gelem. Lah ayu sampeyan ngono ya. Kok menyakitkan. Niku ayune bersekutu dengan setan niku pasang susuk. Nek kula kan air wudu mek susuk ya beda. Lah nek wudu ki rak salat. Lah salatmu nggo ruko apa sarung? Anu tergantung ya anane sarung ya sarung. Oh, terus nek nggon sop lenang apa wedok? Aku nang pilar kae lho. Ning tengah-tengah. Ning Sikil tengen gone awur lanang sikil. Sembah nuwun Bapak Camat, berkah nggih Bapak. Mugi-mugi tahun ngajeng saged sowan mriki malih napa meneh saged wonten Kecamatan Bergas. Iya.